setengah 10 iki. Setengah 10. Kemis malam semah iki mang Pak sing sengelek jamur iki. Jamur apa? Jenenge? Lunjuk. Jamur lunjuk. Wah, nek wagi iki. Iya, Pak. Mau bekas aja Mama. Iki pipan iki. Wah, lah dipedhot tok pamne njupuk. Kayak kene enek kudu digelarne Pak enak. Iki lho. Alah, wah. Iya. Oh iya. Iki. Kae. Jamur mirsane semah iki. Pak diduduk ben dawa aja mbok nganu simpan. Pak berarti ini gerangan iki nek disusurin tak mau. Dadi nek gerangan siji. Diduduk Pak, duduk kan dawa kok. Sing cilik iki dijebok gak sing cilik iki. Sesuk ae. Sing iki. Iki. Pok. Iya, pok kuwi. Bature ben nol. Iki dijebuk sesuk. Cuma terus Pak ae. Nah. Ya Allah Gusti rezeki. Rezeki numpuk. Ini Mas, iki tak mek tampil. peteng yo. Mek. Ora ketok Mas. Hah? Andani ning pojokane ngene lek udin ku lho sing nek wit landing. Ngono ki saka rabuk ae. Wah, bulan pemirsa. Bulannya mentur-mentur. Ya kan di sisa kan. Ora bengkong iki lho. Hah? Apa nanti Pak? Oh, sik awi. Ora ketok. Iki enak omahe, Pak. Mas aja titik-titik kan ngomboke. Marayap. Disiri terong. Nombok terong. Terong. Ya, Pak. Aku duduk. Iki wis kudu duduk ade. Aku pengen senjata. Iya, sing ben iso dawa, mang tugelane duduk juga wi. Enggak, Pak. Kayu. Hah? Nanti merang. Kenapa? Kita tangan kayu aku. Dua bu apa? Ning tengah gak ngarah, Mas. Ning tengah kono gak ngarah ya. Iki mah aku ngawak ora lho. Jane grek yo po. Betul aku tebon. Nanti tebon. Kenapa? Tekan senternya. Senter. Ndak ning kene wi. Saja menggurih. Wong sik iki lho rene.
nyelok jamu. Duduk elon-elon. Tuh, wi. Iki dawuhe. Elon-elon terus duduk. Lah elon-elon. Pompa engko sing tugelan emang yo Jup. Tadi kabur. Aja. Oh, terus. Elon-elon. Oke engko. Sekarang udah kono mau pukul. Hah? Nanti yang buka jadi sambung pukul. Iya, surpring. Ora sopeng ora. Terus wingi sorne. Nanti ke wani iki rono ndi? Ya wani anak melek ra wani. Aku delok nang kono sing kuburan. Ayo. Kumis kuwi. Ojo di anu sik pedhot engko malah. Iki dawa wi. Senternya Pak. Nene tak duduke. Aku sing jabut ya. Heeh. Jawab-jawab kata dikenal. Ora, Pak, pedhot kok. Wis Mak. Kung. Apa tadi aja. Mek pedhot. Aku spol. Nah. Enek pasere, Pak. Alah. Wis kok apa-apa. Ya. Iki huru kene menawa tukul. Iya. Ayo rene Pak. Senternya Pak. Iki sesuk ae iki, Iya. ben gede. Iki ditutup ae. Lek sangko. Gak ngarah. Kawedi. Ah, sausengan. Digoreng apa di masak? Jemur barat iki. Bolang. Jemah-jemah. Bolang jamur. Kan nek oyot jagung iki. Wah, dawa Nek barat iki dawa. Ojo mbok anu sik. Iki barat ta? Oke. Nanti iso Mak. Dawa. Ayo. Wis to Pak. Andane urung kena ngerok. Nah, wis ya. Kan diiris. Gak iso Mak. Waduh. Boklah. Wis urukne. Wis menawa tukul. Nah. Duduk enti. Anda duduk. Tak duduke sendiri. Walah gede Pak iki. Gede. Duduk Pak. Wah, anak wedok semangat anak wedok. Gak turus. Petualang ki. Nah. Ya. Wong delok mbok anu. Ayo. Dulu. Parake rono. Aku. Oh, parake rono kae. Iya. Aja ke Mak. Aja ke. Walah juru. Kono. Wis. Ayo Lah pokok. Aduh. Kopi. Ya toh. Wis iku ngono. Sing cilik kuwi digedel sesuk iso mekrok aja. Ya, guys, dapet, guys. Nanti milik ini kono ndi. Ayo. Mulai ndike iki. Pak iki ilang. Soal jati kan ya Mak. Delok wi. Alhamdulillah dapat rezeki. Untuk papat. 5. Kan sing siji ning kono. Oh iya. 6 ya. Mbak sing Loro, Mang. cilik. Loro. Nah, saya masuk yuk, Ben. Semute aki. Panen. Panen.
panen jamur. Wes, kita tinggal nunggu. Pak Tinggal nunggu Pak E karo Mas Andi. Wes, simpen. Kayak kulkas. Turu melok tangi gerigal. Yo, dadine ora ngantuk. Nanti kayak kulkas kok. cuma simpanan gede iki. Kilo. Loro iki yo. Bongote sing gede pemirsa. Iki poklek. Gak wis pol iki. Oh iki. Kaya ngene jamure. Poklek. Iso tinggal dicuci. Iki jek iso mbegar sakjane. Ya iki cek kuncuke cek wakih to. Tapi kok mesti sesuk. Gak. Wis ayo yo bosok nek kan. Ya cepet wis ndek kono. Ya kene. Tunggal warna mang lho. Ada kresek kah? Enggak anu. Bahkan ada kresek. Wis nanti lebokno sesuk diumbah. Sesuk. Hah? Ngawon kono-kono. Iya. Pulang semalam. Dek bengi pemirsa yo saatnya dimasak. Oh didudoi kan dienggo lunyon-lunyon. Wes kaya ngene sampai umup, sampai medok. Lumayan pemirsa ya, tidak belanja lagi. Burem. Terus. Ayam panggang. Ki jamure pemirsa ya. Jamure ya sudah mateng loh. Sudah. Wis gak usah agung-agung. Ya kayak ngene dipanggang pakai daun pisang.